Kae apa wedhuse? Wit wis cair kadang distorne. Lah kok penak men we. Dintenteni gak teko malah arep foya-foya dhuwitku. Oh lah raimu aturanmu ora enek. Lho, dhuwit arep tak nggih metu karo Mintul. Lah kok mbok saut kok maling ae. Lah nak tenan to, arep foya karo Mintul we. Golek Ora iso. Wo ngejak geger. Loh. Oke. Ternyata kelakuanmu panggah, Dut. Aku nyapo. Apa piye to? Kita botol ndi? Walah kuwi to. Tenang lho, ora tak badhok dhuwitmu. Ora ngonone, Dut. Duite ndang gorene kok ora kakekne peni. Terus ora diubri terus aku. Ngono ya omong sing apik ora iso to. Andik sitheng wis jelas saiki. Yo iya to, Dut. Lah tak jaluk selak mbok enteni malah cilaka aku. Wong weruh dhuwit motomu ijo nek. Sik tadi, jajal aku tak tekok. Lah nyapa nek Pakno awakmu kok mlayu? Wedi. Gak mlayu piye to, Ndut? Risih kuping kuwi. Lah piye? Angger cedhek karo aku sing ditakoni mesti hubungan karo Tiwo. Tekok piye, Pakno? Yo takok kapan nglamar. Masa pengen rentang-rentenge disawang wong ora pantes. Jadi wong isin, Ndut. Alah, raimu lek kowe kon nglamar Tiwo ora yo malah cekakaran. Tapi nek kon nglamar saiki aku urung siap, Ndut. Omang sana lamaran ora butuh biaya. Sak pucuk iku ku ireng ledi ra percaya aku. Oke. Duit ku ndi? Kok malah ngomong ae we. Gurene. Kalau bandamu jikun dhewe. Piye to ki? Dire boto teko malik tangan. Lha kok malah mbok balekne to, Ndut? Pakno ya, basa roh botol lek kanggonamu malih ra gelem nuku. Ngono andine lek ngomong, "Dandang lamar dit, runcang-runcung disawang wong ra pantes dit, selak isin dit." Cangkem lek cangkem bosok ya kowe wi. Pakno karepe piye to? Botol karo jawane delok-elokne. Lah kok kaya gak ro Pakno ae to di. Kok Pakno wi geding karo awakmu? Sak keluargamu lho ya katut digeding kabeh. Mosok to, Ndut? Kok kebacut men to, Pakno? Mangkane lek duwe cangkem iki omong aja kemoncolen. Yo. Wis ngene, Ndut, nak Pakno gak gelem nuku. Bu aku tulung. Golek pembeli liya kono lho. Kenalan kan akeh to. Mosok gak ngesakne aku to we. Lek dina iki dia, sak donya ora nek wong bangun kecuali Pakno, terus mbok kon ngedol nang dine aku. Lah yo, terus piye iki? Apa ngene, Ndut? Cara botok mbok tuku dhewe no piye? Kan omahmu ora enek jedinge. Terus terang dia, masih aku ndidit akeh. Lek kon bangun omah iki lho ra kere aku, males. Lah napa to, Ndut? Bangun omah ben apik kok males sih? Iki lho dudu nggon aku. Wah, berarti mbok dol no. Iya no, suwi. Wah, alah kere. Ya, dulu cek nang kene wae rada minggat kono. Ora rung lenggo no. Apa tak melok awakmu ae piye? Lah kok kere timen. Urung lenggo nang turu isor jembatan kono to. Lah aku mbok kon turu isor jembatan, engko nek kaline banjir, terus aku kelelep piye? Bah we klelep, bah we diuntal boyo, bah we kerot ora ngurus aku iki. Matang. Iya, kamu gitu. Oh, iya. Lah kok hancur lebur botoku. Dut, rasa melayu we.